Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kawula peserta lomba mocopat tingkat guru TK Kutha Blitar. Menika kawula badhe ngaturaken dandang gula pisowanan Laras Slendro Padet 9. Sampun mateng wiwit ingune ingkang mapan aning tanah Jawa. Sinebut Blitar arane Kutha Blitar puniku papan budaya kelawan seni. Belimbing dadi tandha uga gendang sentuh. Wisata makam Bung Karno, sejarah pahlawan peta Supriyati, Grido Hangudi Jaya. Tembang salajengipun inggih menika Gambuh Laras Pelog Padet 6. Kang tansah terus katulung tanpa tirtan nggih sendang bawa nemahi kanthi papan sumber resik. Tirta kang suci puniku mapan aneh Karang Tengah. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.